iki mau disengkurung karo para wira prapajaga ben ora mundur penabuh gagah-gagahe kaya ngono duwe sore ra menang iya nang bar dimoni jan raup iya karo ditunggonmu pundhenmu telu-telune lho sapa ingkang kagungan bangsa karo wayang karo pakdemu Wahyu Tumurun karo Direktur BPD Jawa Tengah sapa jenengipun Bapak Nyaryanto dhisik Pak saiki wis pensiun padha wae dhewe pun kari latihan rono latihan rene yo sing iki ana pangundhut matur nuwun dhateng para-para Mas Yatno Mas Sarpin Pak